tresnani rina wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu pepojeng ning ati senadyan sepisan ketemu nanging gedhe nerasa tresnaku rina wengi tansah nunggu ngarep-arep sok kapan tekamu sliramu sing tak tresno garwane wong liya ya ben aku wis kebecut tresno nanging ati kok gak gawe larang ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa atiku karanta-ranta Gusti kula nyuwun ngapura ki nanti budaya lho iki ya Pak Sandi Media asik Tony Audio asik spesial buat yang lagi jatuh cinta dengan suami orang selamat menikmati sebelum konangan asik wong bagus sing tak tresnani rina wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu pepojeng ning ati nadyan sepisan ketemu nanging gedhe nerasa tresnaku rina wengi tansah nunggu ngarep-arep sok kapan tekamu sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebecut tresno nanging ati kok gak gawe larang hae sik leren ya Mas nggih Mbak lek dibiat ndang metu ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa aku kok lara-lara Gusti kula nyuwun ngapura
aku goleki mong abote kepengin ketemu najan ado tak parani mong nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe tega ninggalake aku kaya sinandal atiku lo tumetes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok ya kondo kondo sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeni kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancene ditinggalke gawe kelo ati salawase Wis ndak fokus blas.
Sembah nuwun kunjuk jenggatika para tamu undangan mbok bilih wontenipun tangan tayub boten dalemipun Raka Mas Mardani wonten ing ngiri kalenggan menika kita tumuli dipun cekapi awit ingkang dipun tarik sampun boten purun. Dados para pangibingipun mbok bilih sedaya boten purun. Nggih. Inggih sedaya menika hubunganipun kalian kawontenan. Lah inggih mbok bilih saking sedaya paraga wiwit saking ibu-ibu seniwati, seni pengrawit lan ugi pramugari termasuk kawula ingkang minangka tinanggenah amandu wontenipun lampahipun pagelaran tayub wonten ing wedal menika wonten duna dungkapipun wonten kekirangan saking bab menapa kemawon kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Sumangga hadicara tayub wonten ing wedal menika kita tutup sesarengan kanthi waosan hamdalah dikaulina alhamdulillahirabbil alamin wa akhiran wabillahi taufiq wal hidayah waridho waliyinayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaya jaya wijayanti tinebih saking sedaya rubeda kantuna rahayu wilujeng ingkang samiya pinanggih nuwun kawula nuwun.